Narobuka hanyurasa sih tentrem rahayu peparingipun Gusti ingkang Maha Wilasa tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira tansah sumandang sumanding sumanda
wonten ing ngarsaning panjenengan saha kaula waradin sagunging dumadi Rahayu Raharjo Niskala Satuhu. Para pepundhen ingkang dahat kinurmatan para rawuh, ing titikalau dengan punika ninggih kaula minangka Pranata Hadicara ingkang badhe amratitisaken titi laksana hadicara ingkang badhe kawedhar ing titikalau dengan menika awit saking ngemban dawuh ing ngarsa panjenenganipun Bapak Gatot Subak, panjenenganipun Bapak Nurwakid dalan Ibu Marsuti ingkang titikalau dengan menika badhe amanggihaken putra putrinipun ingkang paring asma Diahayu Hilma Hanin Sakia, Hilwa Hanin Zakia ingkang badhe pikantuk putra panjalu panjenenganipun Bapak Suharsono Ibu Aryani inggih menika Baguse Adi Tama Yuwansah ingkang mijil saking Laladan Pelang Kidul Kecamatan Kedunggalar, Desa Kedunggalar makaten. Wonten ing titikalau dahan menika wonten ing dinten Ahad Surya ingkang kaping 7 Candra ingkang kaping 6 Warsa 2026 titi laksana panggihipun pinanganten badhe kapiwadya. Para pelenggah ingkang dahat kinurmatan, kunjuk dumateng pametrening juru budaya hangengeti swasana ingkang sampun tumapak panggihipun pinanganten mila sami sesanti mulya santine. Mila kunjuk dumateng pametrening juru budaya santi mulya kapiwadya. Sumangga nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nuwun kala nuwun dumateng para sesepuh pinesepuh ingkang hanggung mastuti ingkang dados paboyaning kautaman ingkang bagya mulya
dumateng para pangemban-pangembaning praja satinaning gari ingkang dados pandom-pandom ing kaula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan ana niki bret ageng Baraya Wirayata Baraya Wiratamtama para purna karya labeting praja ingkang mahambek luhuring dharma ana niki bret ageng Baraya Wiratamtama para purna karya labeting praja ingkang mahambek luhuring dharma para halim ulama para kiai ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding mring wahyu kitab ilahi saha ingkang kita tuhoni fatwa-fatwanipun dumateng para sedya reja carana madya para tamu kakung mewah putri ingkang dahat kinurmatan keparang nun kala dherekaken amuja puji syukur dhateng kanugrahanipun Gusti kegeranten ing titik kalodhangan punika niki kula lanjengan tika sami saged ngabiyantara hanyekseni anggenya panjenenganipun Bapak Nurwakit Ibu Marasuti amiwaha putrinipun kita pinanggihan kanthi widodha kalisnir ing sambikala mboten kata lumpen salat salam kita sanjungaken dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tansah mawantu-wantu syafaatipun wekdal punika ngantos ing yaumil kiamah para lenggah ingkang dahat kinurmatan ana niki kemban dawuh ngarsa panjenenganipun ingkang kagungan karsa kula gempil ngamardikan jenengan tiga sami ingkang nembe wawan pangandikan wonten ing titik kalodhan menika kula jejering pambiyawara badhe maosaken rut rinuncening titi laksana adicara ingkang sampun kepareng kakarakit keluarga Bapak Nurwakit sekalian wondene acara ingkang angka sepindhah inggih menika pambuka acara ingkang kaping 21 penganten putri saking Tepaswangi wondene adicara ingkang angka 3 niki mijiling penganten kakung saking Wisma Palereman angka sekawan panggihipun penganten sekalian kalajengaken penganten sarimbit kalenggahaken ing madyaning dampar rinengga inggih wonten ing kursi gading kencana wondene acara ingkang kaping 6 acara krobongan kaping 7 tanggap wacana lung tinampen pasrahipun Sekar Cempaka Mulya wondene ingkang angka 8 inggih menika Wursitawara utawi Maudatul Hasanah wondene doa titilaksana ingkang angka 9 sedasa panutup mekaten titilaksitaning hadicara ingkang badhe kawadhar mugi-mugi acara ing kalodhan menika saged tumapak purwa madya ing wasana kanthi manggyawarja widodha kalisnir ing sambikala kunjuk dumateng para paraga ingkang hangayai jejibahan ing titik kalodhan menika katuran sawega ing gati sawega ing diri supados lumapak ing titilaksana lumampah kanthi widodha kalisnir ing sambikala nuwun kawula nuwun
para pelegah ingkang dahat kinurmatan kawistara bilih Sri Atmaja pinanganten putri sampun purna anggenipun ngagem busana penganten putri mila kalajeng kemawon titilaksana ingkang angka kalih inggih menika mijilipun penganten putri saking Tepas Wangi. Konjuk dumateng juru sembogo kaaturan njengkaraken Sri Atmaja pinanganten putri tumuju wonten ing sasana rinengga. Mijilipun penganten putri kapiwadya ladranging puspa warna. Sumangga. Garing tias leng-lenging driya mangu-mangu binarung suarane pradangga ambabar ladaran widyaning tias ana ganda arum ingkang pangambar-ngambar katiuping samyarana manda la punika jejuwitaning pahargyan ing enjang punika inggih menika putra panjenenganipun Bapak Gatot Subagio almarhum Ibu Marsuti ingkang paring asma Tyahayu Hilwahaning Sagia mijil saking Tepas Wangi ngagem busana penganten putri ginarubyuk para sesepuh manjing wonten ing sasana pawiwahan dasar ayu sulistyaning warni tur nedeng-nedenging besus ngadi sarira saha ngadi busana kathah ngagem busana penganten putri kados dene putri kedaton lamun kathah ingkang sami ngungun datan mokal hanguningani lampah ririh roro angu jiwat semengkaning raos enggal-enggal tumuju wonten ing papan palenggahan semengkaning raos agi-agi wagi-wagi ndang kliwona agi-agi ndang temuwa Sri penganten putri ngagem busana ingkang sarwa retna angimba busananing sang nata angimba busananing raja putri kating galebyar pating pancurat lamun kasorot sunaring pandom urung panyayah Kartika hasilih pernah ing madyaning prating madyaning sasana pawiwahan pinanganten putri dene anguningani dumateng ingkang sami rawuh anjenengi angrengganing titi kalaksanan ing kalodhangan menika para sangyanging para tamu kakung mewah putri sampun ber ambelabar ngebaki ing papan pawiwahan marmo sekedap tumungkul mes lingsem hananging suka mesem sajroning raos dene ingkang sami angrenggani sami nglembana mring tembene kang winisuda lulus Raharja sowanipun Sri penganten putri dupi wis prating unggiane kang tinuju Sri Atmaja pinanganten putri dene pangembaning penganten kalenggahaken wonten ing kursi gading kencana
lenggah kanthi anggana raras anggana sarira raras kawuryan lenggah piyambakan angrantu rawuhipun sang binagus samping nanganten putri wis sanyata lenggah anggana raras angrantu sang binagus sampun lenggah anggana raras angrantu sang binagus rawuh mila kunjuk dhumateng juru sembaga pinanganten putri kasuwun jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana palereman langkung rumiyin. Raharja mijilipun pinanganten putri laju kemawon kabedoling kembar mayang Jayandaru Kalpataruh kunjuk dhumateng Manggala Yudha ugi putri Domas kepareng siaga ambedol kembar mayang mekaten. Ngatur menika dhumateng para rawuh mbok pilih ingkang dereng rawuh tesik wonten ing Wisma Palerman kunjuk ingkang kagungan karsa kepareng enggal-enggal tumuju wonten ing papan pawiwahan saperlu sareng-sareng hanyekseni panggihing pinanganten mekaten. Mbok pilih ingkang sami rawuh sugeng lelenggahan kanthi mardika mardikaning kayun. Seponggo kembar mayangipun dipun paringaken Manggala Yudha kalian putri Domasipun. Kembar mayang kangge pinanganten kakung mangke dipun asta tumuju wonten ing Wisma Palermaning pinanganten kakung. Wondene kembar mayang kangge putri mangke wonten ing Wisma Palerman wonten pidalem agung mekaten.
Sumangga ladrange mugi rahayu nyemek-nyemek Mas. Kangge bedolipun Sekar Cempaka, bedol kembar mayang kangge ngedalaken Sekar Cempaka mulya mekaten. Mawa Prabowo ambabar saya dangu saya cetha saya caket saya nglalelo lapunika tejaning sang risang pinanganten kakung ingkang peparat baguse Aditama Yuwansah putra Manjalu panjenenganipun Bapak Suharsono Ibu Aryani mijil saking Wisma Palereman manjing kinanti wonten ing sasana pawiwahan. Semonggo kunjuk dumateng pangomjong pangrahipun pinanganten kakung ambo bilih sampun siap siaga kaaturan ngrawuhaken amargi titilaksana panggihipun pinanganten badhe kalaksanakaken. Lonan tindairo sing penganten kakung ngagem busana ingkang katawis pating galebyar ngagem busana mangingga pusanane sang nata lamun kadulu katon agung Prabu lan Prabowo agung ingkang ateges kebaing kawibawan ingkang sanyata adiluhung Prabu Apindo Narendra kang kebaing kawibawan luhur Prabowo Sinung Prabowo indah edining suasana nggih kendel sawatawis sang binagus wonten sangajengipun papan panggih ingkang saperlu hangarantu titilaksitaning adicara kendel sekedap sampun titiwahyaning mangsa kala dumawahi pepesten wahyuning Gusti Allah bilih pinanganten kekalih badhe kapanggihaken saderengipun kunjuk dumateng juru sembogo kapurih hamratisaken uba rampe kangge panggihipun pinanganten saha pujangga anom ingkang pinercaya panjenenganipun Bapak Haji Sulaiman Rosid ingkang badhe maringi hastungkara doa kangge panggihipun pinanganten sekalian binarung unggeling kodhok ngorek hananging kodhok ngorek
dipun gantos singiran Mahanul Qiyam. Semoga nun kalau dherekaken. Bapak Ibu katuran jumeneng sawetawis kangge paring pakurmatan dhumateng panggihipun pinanganten sekalian. Nyoto pinanganten sekalian sampun kapanggihaken kaparing donga astungkara donga mugi-mugi anggenipun kebiar wonten ing nembusan alaming bebrayan tasah mangya rarja widodha kalestir ing sambikala pinanganten kaujukan tirta wening tirta banyu wening wis ngarani pawening ing manunggaling karsa tansah kambang-kambang kumambanging Tripusmita warna Sri Atmaja pinanganten putri Anjengku mring pinanganten kakung pinanganten putri lumaksana sungkem bekti mring penganten kakung Jumangkah sukuniro pinanganten kakung hangidah andika pecah sanalika alaju kawijian ampeyanira pratandha bilih ingkang hangayomi hananuntun mring kiplating panembah namung Sang Binagus ampeyanira sang pinanganten kakung kawijian dening pinanganten putri tangkap asta pinanganten kekalih jumeneng jinajeran jumeneng jejer sumanding nuli sinengkepan sindur warna rekta lan seta mring ingkang ibu kalaju kodhok ngorek Mas semonggo paringi unjukan tirta wening sira sekloron tirta wening dadi paweninging kautamanira tansah kambang-kambang kumambang ing Tripusmita warna ya nggih nggih Ibu matur sembah nuwun laju pinanganten kekalih
ngagem sindur sinekapan sindur ingkang warna rekta lan seta daya-daya kadherekaken mulumebet wonten ing Wisma Agung Wisma Palereman ingkang minulya nuli kalenggahaken wonten ing papan palenggahan sasampunipun lenggah sawatawis badhe kajengkaraken tumuju wonten ing Sitinggil Pinaturata inggih menika wonten ing Dampar Kursi Kencana utawi Dampar Rinengga dadi ratu sedalu raja sedina Dairo Sri pengantin sekalian daya-daya enggal tumuju wonten ing sasana Dampar Rinengga lampahira tinuntun tiyang asepuh ingkang maringi tetuntunan hanenuntun wonten ing mrih kautaman wani marang bebener wedi marang kanistan punika wurista ingkang luhur tiyang sepuh dumateng ingkang putra pinanganten kekalih sampun lenggah jinajar lenggah jajar keket raket gula pemebyur pulut sumunar cahyane ilang sipate titah apindo dewane asmara kang angijawantah
Barajo Sri penganten kekalih sampun kalenggahaken wonten ing kursi gading kencana inggih menika wonten ing dampar nenggo samangke titilaksana ingkang salajengipun saderengipun kacandhak titilaksana salajengipun boten sampurna mbok bilih kadang pisan sutresna dereng rawuh mila kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Anwari sekalian ingkang piniji hamapak arawuhipun kadang pisan sutresna mekaten kunjuk Pak Anwari nggih semonggo pametening juru budaya kepareng kangge hamapak pisan sutresna. Sitinggil saliman kalian ingkang kagungan karso Pak Anwari nggih lon-lonan setunggal boko setunggal Mbak Yu Roko Mas nyuwun palilah kula badhe mapak pisan jengantika iya yo di tak pangestoni muga-muga lumpamah ira widodha kalender ing sambikala saengga saged angarapaken pisanku ngono ya non inggih ngestakaken dawuh Raka Mas Mbak Yu Mas Assalamualaikum Adi Mas Nur Wakid sekalian inggih waalaikumsalam sugeng rawuh Mbak Yu Roko Mas monggo kula aturi kula dherekaken minggah sitinggil Binaturanta lenggah kanthi mardika mardikane kayun matur sembah nuwun dene sami arawuhan jenengi anggen kawula netepi adat widi widana ingkang sampun sineker yo matur nuwun matur nuwun Adi Mas niki dawa sami-sami Mbak Yu
matur sembah nuwun.